Setia Kawan Kali PP Bapak Jai. Nggih para rawuh panjenengan kula atur mirsani pagelaran saklajengipun nggih. Mudune para widodari, widodari, widodara, widodara. Ayu-ayu rupane, lenggak-lenggok mlakune kaya macan luwe. Angelajengaken utawi agawe tari serimpi sekar jadilan utawi goyang bokong digoyang nggih. Sugeng siang para rawuh, sugeng amirsani. Medali tari serimpi sekar jadilan keri gending mama dikei salumik mama dados.
Terima kasih. Tari Sripi Sekar Jatilan nggih ayu-ayu rupane ake cacahe 7 maceme nggih sampun sowan teng dalemipun Bapak Angga Putra Ibu Angga Putra sekeluarga nggih saking dusun Kali Semut Kerajaan nggih. Tari Srimpi Sekar Jatilan ayu-ayu rupane nyambut gawe bebarengan Rahayu audio sound system saking Jakarta Tempeh kagunganipun Mas Hafid nggih. Lan ugi boten ketinggalan nyambut gawe bebarengan artis production video syuting Mas Eko Oke saking Dawan Lor Sukodono nggih. Medali Tari Srimpi Sekar Jatilan kairing gending Salome nggih. Mama Tari Srimpi Sekar Jatilan disukani gending-gending Mama tapi saderengipun disukani gending nggih. Sumangga dumateng Bapak tuan rumah nggih Bapak Angga Putra sesarengan Ibu Angga Putra sesarengan mbok menawi derek-derekipun para bapak-bapak lan ibu-ibu panjenengan kula aturi miyos pagelaran nggih nyumping utawi nyawer Tari Srimpi Sekar Jatilan nggih jogete ben semangat nggih. Disukani gending pambuka Mama. Gendinge nggih menika pamundutan saking Aba Cempelu nggih. Gendinge dadi cerita Mama tahu dadi cerita dados semoga sing badhe nyawer nggih. Bapak tuan rumah nggih Bapak Angga Putra sesarengan Ibu Angga Putra nggih. Menawi derek-derekipun Umi nggih kali Abah monggo kula aturi. Segoro
dadi cerita nggih. Inggih menika gending ingkang angka 1 utawi pambukane gending teng wontene tari serimpi Sekar Jatilan nggih disukani gending malih Mama pamundutan saking Mama Eko nggih gendinge penak tapi saderengipun disukani gending nggih matur sembah nuwun nggih dumateng keluarga besar Bapak Angga Putra sesarengan Ibu Angga Putra nggih sampun nyawer nggih nyawer tari serimpi Sekar Jatilan nggih matur sembah nuwun nggih gending salajengipun Mama pamundutan saking Mama Eko gendinge umpama wedi dosa dados
dituso. Nggih, gending salajengipun mama niki pamundutan saking bapak tuan rumah nggih utawi keluarganipun nggih gendinge jajal ngalih nyang mama Siti gendinge sida dadi rondo dados akang anak. Aku ora rondo loh Mas. Iya tadi. Mas Joko. Iya Mas Hendra aku Dik. Mas Joko mawon toh Mas. Yen mula sliramu wis tak tuturi. Oke ngaturi nopo? Golek bojo sing tresno welas sejati. Pungkasane sliramu digawe lara. Ora urung saiki wis dadi rondo. Nanging piye kabeh iki wis kebacu. Oh iya iya. Ibarat bubur bakal dadi sego. Oh iya iya. Mula ketutku iki tanpa umpama. Iya. Ngerti ngono. Iya, Dik. Lamaranmu sing gak nampa. Asik. Masih bersama setia kawan original. Hey, hey. Kabeh mau ora perlu dikatuni. Janjiku piye aku sanggup ngateni. Kowe lan aku muga dadi jodhone. Ora kena prawane tak enteni radane. Ora nyono sampeyan sabar ngenteni. Oh iya iya. Tandane tresnamu tulus lan suci. Iya. Sing kasuwun sing gedhe pangapurane. Iya. Andung tresno bebojoan salawase. Yo yo yo. Ayo yo. Ada Rahayu Audio Sound System. Ada artis. Mas Eko oke. Biyen kula sliramu wis tak aturi. Nggih ngaturi napa to Mas Joko? Golek bojo sing tresno welas sejati. Pungkasane sliramu digawe lara. Ora urung saiki wis dadi rondo. Nanging piye kabeh iki wis kebacu. Oh iya iya. Ibarat bubur bakal dadi sego. Oh iya iya. Mula ketutku iki tanpa umpama. Ngerti ngono lamaranmu sing gak nampa. Asik asik. Hey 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 hey. Kabeh iki ora perlu dikatuni. Janjiku piye aku sanggup nganteni. Kowe lan aku uga dadi jodhone.
nggih. Gending sak lajengipun mama niki pamundutan malih nggih saking dereke nggih. Gendinge dangdut mama jajal kali nyang Mbak Ilmi tawi Mama Ilmi nggih. Cinta tak terpisahkan. Kandolane ati tekane nyulayani janjimu sehidup semati among ana ing lati rasa sayangmu sudah pergi tak menghiraukan aku lagi Dureno kandolane ati tekane nyulayani sakjane aku tresno lelakno aku lunga yo aku ra kuat nandang rasa keronto-ronto cintamu sudah kebenaran aku cuma buat mainan sakjane aku tresno lelakno aku lunga tresno iki dudu mung dolanan kabeh mau amarga kahanan sing tak jaluk amung kesabaran mugi Allah paring kasembatan hatiku ben aku ramayu ben tanggung jawabmu itu palsu Leno aku cinta beneran pastikan ku buktikan bapak ibuku akan datang melamar di kau sayang hatiku selalu mendoakan semoga Tuhan mengabulkan cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman ayo ya sakjane aku lelakno aku lunga aku ra kuat nandang rasa keronto-ronto cintamu sudah kebenaran aku cuma buat mainan sakjane aku tresno lelakno aku lunga tresno iki dudu mung dolanan kabeh mau amarga kahanan sing tak jaluk amung kesabaran mugi Allah paring kasembatan Mengadem hatiku ben aku ramayu ben tanggung jawabmu itu palsu Leno aku cinta beneran pastikan ku buktikan bapak ibuku akan datang melamar
cinta tak terpisahkan nggih ditambahi sak gending mama pamudutan saking Bapak Nur Hasan nggih gendinge penak lawas mama ngidam sari dados Sari nggih menika gending ingkang angka 5 pamundutan saking Bapak Nur Hasan nggih menika gending telahir teng wontene tari serimpi Sekar Jabi Jadilan. Ayo Nduk, genduk barisane ditata maneng bali-bali nang panggonane nggih dan diganti langen beksan nggih sesarengan keluarga besar reok setia kawan sambutan nggih. Ayo Nduk, genduk barisane ditata maneng bali-bali nang panggonane tak kei gendingan Barjabar Madura. Srenen sakti cakarian ditarik alon-alon. Yo! Ayo Nduk le.